Danah suasanane hanyep. Sepine pol karek. Pol bakso ae lho. Pol bakso dinteni kok ratanan ya. Dinteni kok malah ngenteni. Rene to ora kowe. Nang mlaku dinteni kok malah dolanan ning kono mak apa kowe. Ini lho. Dinteni malah ngenteni nih Kang. Hei Kang. Dinteni kok malah ngenteni lho. Bakso lur, bakso. Iki lho, bakul bakso dinteni wis TWA barang malah dolanan ning kidul ngono mak apa. Dolanan. Bakso lho. Dinteni nelor malah ngidul wong iki. Aku memang wis kowe ambek anak tok mang orang ngidul kok mau. Bar kok nggone wong tahlilan tatran lah. Iya, stateran ya. Iya. Nah, tanggapan terus ta. Oh, awan mang kita ndepan aku. Mau aku awan. Akeh dong. Awan mang 100 orang. Basek. Ya dandang dibuka. Awan mang 100 ning nggone sekolahan PK Karangklo. Ready bos ning Bangilan, Bluan iki lho. Ngene tahlilan, tatran tahlilan meneh. Lho, Alhamdulillah. langsung parkir depan rumah bos. Tuh, ready wae. Oke, lanjut. Ora iso kok. Apa ini? Ape wani dhe liwat kono. Itu apa ini? Ora iso, ora sedeng, ora sedeng. Ora sedeng. Lah iya itu apa ini? Ki mang parkir kono ki mang. Ngono saiki meksa malah nyeblok rono ya mbah. Loh, wangi sih, pokok sih. Piye iki? Ora sedeng, ora sedeng. Nekat. Ngono nak bringet iki sisane mbah. Wah, kardio nekat kapenan. Ben. Lah iya. Bar udan ya sapine ngene iki cah lho. Tapi biasanya ginane jaba wani. Wani lah. Oh, berarti iki pasane saya unggul. Tapi kawan sih ning kono. Gak mana parkir kono wong kuwi kok. Iku patot-patot ngono. Lho, ya wani iki. Sedeng to. Cah kan delok. Dulu itu dolanan nggih. Idolanan lho. Sambel Oh, dinteni kok malah dolanan. sambel. Ya dodoli wong ketok kono sampe kok kene dodol wong. Dodoli wong terus ngene kok. Ya. Ya alhamdulillah. Aku syuting terus bojoku ora tau tak elokno. Kok sapa iku terus sapa? Ndir. Mbak. Poster wae. Iya. Gak lah, makune orang. Mak wonge kaya iya lah. Diramu. Yo. Adil nanti kok adil. Tinggal lagi. Kok akeh. Wah, iki ngene. Ya Allah. Ora lewat bukan salah lagi. Full video iki. Bakso lur langsung ready lur. Ready lho. Bakso rasa tunggu. Lho. Bakso miso lur. Miso Iki iki. miso lur. Miso iki. Lho, Ora misoh lho ya, miso. miso lur. Maksudnya miso lur, mie bakso. Nah, Ora miso ngono ora. ora misoh ngono ora. Miso lur. Wow. Wow. Ah. Iki miso lur. Tidak bisa foto kok bawa ora ketok. Ketok lah do, ketok. Nek nang gorene bakule kanibal. Tak kayak tinggal gitu. Nah, kadang tutup lagi muni. Miso lur. Gerobak kamu wis pirang tahun ini? Mas terus tau ganti to urung? Oh, 2 kali. Hah? Wis 2 kali. 2 kali. Urung anak sampai mana? Yo. Oh, yang burung anak.
Ya. Naik mas mana lo. Iki Gapin ta mak lho. Gapin turu, Dik. Ini telur kilo. Oh, wih, enggak aku suwi kok iki. Wes laut to, Dik. Nah, lagi ya lo pentole ya. Bagiannya anaknya ya. Oke. Oke ya. Wes. Rangko rada kan nyeben kok. Oh, Lembur kok. enggak ngerti ku ngitung wis sanget tadi. Iya. Tok mah ngitung kok. Orang laut deh tertegi ya. Mang kok wani deh ya. Gendeng. Dik. Doyok kerja mang kok wani ya. Lah ya. Mas tuh cilik to. Untuk kecil sedih kesal. Sedeng ngono jute, Cik. Lah ya. Oke, tak mangan bakso sik ready.